Suwi-suwi kan mereka gemes ke banget lah. Kepengin, kepengin tak kempet bareng. Yo kene. Mas ganteng, alah kumisnya kayak lele. Eh, kebetulan ini belum rabi ini. Belum. Belum. Oh, pas nyong randa. Wah iya. Iya. Piye kuwi, piye kuwi? Kepiye kuwi? Sajae lek kaya ya-ya. Neng kudu tak tes disi. Lah, kenapa? Tes mbiyen kan manuke cilik, ki manuke cilik be ora kaya kowe. Maksudnya manuk sing neng omah. Yeah. Rika pikirane wis jemeh. Sini sini ingon-ingonannya bukan manuk kok. Apa? Sapi wedhus. Wah, sapine akeh. Iya, manuk ngingu satu cuman. Apa iya? Iya. Oh, iya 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 iya. Ora usah pengen manuke liyan-liyane. Apa? Manuke dhewe toke nganggur atau jinggok. Takon liyan-liyane lho. Iya. Ya, nek pengatu ya dituruk-turuk kake disit nggih. Maksudnya kepriye? Nek ngomong ora kena saru turuk-turuk kepiye? Turuke mau jenenge ya bubuk. Bubuk. Tidur bahasa Indonesianya. Bahasa Indonesia. Iya. Walah, aku ingin tidur. Hah? Aku ingin tidur. Enyong ingin turuk. Wah. Pokoke wis kepengin le kira-kira. Aku meng nyontoni kula niku. Kepengin. Kula meng nyontoni no lho. Kata-kata. Kok cilik kok ngerti kuwi. Ya. Apa wis gitu? Wong durung gitu, wong isih metingil kok ngertos. Keprige sih? Keprige, inyong pirsa, inyong pirsa. Apa iya? Iya, inyong pirsa. Dene apa wis sunat? Wis. Temenan. Temenan. Deleng mengko. Moh.
iki mengiki limbukane beda ora kaya adat sabene. Lah sebabe. Wah, mengiki ya. Mbok bedane nggon apa aku ya ora roh jane. Oh iya iki senengane iso kaya ngono nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nuwun-nuwun kawula nuwun wonten ing ngendi iki? Padukuan Kelor Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta. Oh iya. Matur sembah nuwun sanget. Mengiki acarane acarane apa? Bersih dusun nduk. Oh. Kuwi kepiye? Bersih dusun iki kanthi acara bersih dusun para kawula iki nalureke tradisine nenek moyange. Oh, ning sadurunge ngono ayo awake dhewe ndongake para leluhur Sri Semana Bumi sing mapan ana ing papan kene. Ya, muga-muga semulur ling ngayomi. Amin. Ngayomi para kawula ana ing padukuhan Kelor Kemadang kene. Ya. Sumrambah nyang kalurahan, kelurane ngendi? Koyoke Kemadang kok nganggo koyoke apa kowe iki? Ora ngerti alamate. Mbah aku ora takon alamate. Oh. Sing kudu ngerti alamat iki sopirku. Oh, nek kene iki Kelor Kidul. Oh, nek lor iki ngendi? Aku ki bingung lor kidul kok nang kene iki, Nduk. Oh. Nek rumangsamu iki marep nyandi. Iki aku madhep ngetan. Oh. Lah kok kowe bingung tenan? Aku bingung tenan kok ya Kelor Kidul. Oh, Kelor Kidul ngendi kok iki arahe ngalor terus kok aku ngono. Iya. Wah, iki bengi iki ana bintang tamune. Heeh, bintang tamu. Kue bintang tamu nungkak kromo. Oh, nungkak kromo disini kurang di dawi kurang diaturi munggah wis Rene. Oh ya rapopo kui tegesi tertib. Kui tertib ora nelat-nelat. Iya. Ayo moga-moga tradisi utawa bersih dusun sing para kawula padha nalureke tradisine nenek moyange moga-moga anjalari tumraping para tani sing mapan ana ing Tegal Kepanasan nandur tanem dukut sewu tuwuh ngrembaka. Amin. Panene melimpah. Amin. Hasile apik. Ya. Sing nandur pari muga-muga ya parine apik kabeh. Amin. Hasile apik kabeh. Lah iya kok, Nduk. Hooh. Pokoke donga apik muga-muga iso luweh saka kaya taun wingi-wingi. Amin. Sing dadi pegawai ya muga-muga mundhak pangkate, mundhak derajate lan mundhak bayare. Iya. Men iso nanggap meneh. Iya. Heeh, lha apa ora gelo nanggap kowe? Mbok kok, Nduk. Iya. Muga-muga we iso gawe mareming para para-para sing nimbali awake dhewe sowan mrene. Heeh, kok, Nduk. Iya. Lan muga-muga sing padha dodol laris tumprang. Iya, amin. Muga-muga sing do sekolah munggah kabeh bijine apik. Yo, sing padha arep golek sekolahan muga-muga entuk sekolahan sing apik sing diimpek-impekke. Amin. Sing padha nandang lara utawa nandang gerah utawa lagi sakit muga-muga enggal pinaringan bagas waras kabeh bener kanthi ning Gusti Yono. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Pokoke donga terbaik. Yo. Ki bengi iki sing kudu diaturake panuwun, aku ngaturake panuwun ya kuwi karo sepisan. Nggih menika ketua utawa Pak Dukuh Pak Giyanto. Oh iya. Engko loro ketua budaya Bapak Wagio, angka telu Pak Lagio selaku DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Iya, panitiane ono sapa wae? Panitiane iki ono siji, aku ngaturake panuwun kanggo Pak Rahmadiyanto ketua panitia. Angka loro Pak Sudarno. Oh, Pak Sudarno. Heeh, selaku sekretaris. Angka telu Pak Aris Sumadi selaku bendahara. Oh iya. Angka papat Pak RT yogi Pak Rus. Iya. Matur sembah nuwun sedaya para panyengkuyung ingkang sampun nyengkuyung merti dusun wonten ing padusunan Kelor Kidul, wonten ing padukuhan Kelor Kidul Tanjung Sari Desa Kemadang, Kemadang. Iya, Kemadang. Kemadang Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta, Nduk. Amin. Ya, matur sembah nuwun sanget kanggo para-para sing wis nyengkuyung. Iya, iki bengi awake dhewe
bengi ki awake dhewe sowan ana ing padukuan kelor kidul iki nganti Waranggara cacah jirolu 46 ya. Ho-ho, sapa wae 6 saka sing pinggir kono ya. Kuwi ana mbahku dhewe. Oh, kok ora kon pitepangan dhewe. Wis tak tepangke dhewe-dhewe wae nduk. Oh iya. Men luweh temanja ya, ora luweh temanja nek do pitepangan dhewe-dhewe. Ora kok ndak aku mantep nek tak tepangke dhewe-dhewe. Ha iya. Kaya ana Bu Trinil Sudarti ya, utawa Mbah Darti utawa Mbah Trinil saka ngendi kae. Kae saka Jeruk Legi sing pi dalem ana ing Jakarta. Oh, Jakarta, ini Jakarta. Ya. Mengidul. Ya, ngidul apa ngalor iki? Ngidul kok, Nduk. Ya. Mengidul ana Bu Liliawati. Ya, saka ngendi? Saka Ngelebak. Oh ya. Mengidul ana sapa? Si Jum. Oh ya. Kok jur Si Jum? Kuwi nek nang desane kono celukane Si Jum. Wah, aku krungu kabar kok ya. Heeh. Sapa kuwi Bu Susmiati? Ya, saka ngendi? Saka Kajar iki tangga dhewe. Oh ya. Heeh. Heeh, industri gamelan Kajar kuwi. Ya. Aku ya duwe sedulur nang Kajar. Mane aku ngarani tangga dhewe. Oh ya, kakangku Mbak Yuku omahe nang Kajar. Oh ya. Tanggane Bu Jum kuwi. Lah iya. Heeh. Mengidul ana sapa? Ana sinden kotak cilik. Oh ya. Sopo Bu Tarni Woro Sutarni saka Ngelebak. Oh iya. Heeh, bengi iki aku bebas lah ya, aku muni Bu. Ngono ora masalah. Iya. Ngawur sengane ora. Mengidul ana sapa? Mengidul ana Bu Tia saka Ngrandusari Watu Sigar Ngawen Gunung Kidul Dik. Iya. Oh iya. Heeh, kidul dhewe ana sapa? Kidul dhewe ana Ibu Sulis Priyanto. Gus ngawur kowe. Udu kowe udu Bu Sulis Priyanto. Ha sapa? Udu kowe kenal Mbak Saras. Oh iya Mbak Saras saka ngendi? Saka Ndlunge. Ndlunge ngendi? Ndlingo. Oh iya. Bantul nduk. Oh iya. Mbak Saras ados kon Ndlingo tekan kene. Lah iya. Matur nuwun sanget. Heeh. Iki di antara 6 sinden iki sinden sing paling tak senengi dhewe iki. Ana pira? Ana 6. Oh, wis seneng kabeh. Lah iya, heeh. Lah sinden sing paling tak senengi iki 6 iki aku seneng kabeh. Oh iya. Ayo wis ora usah kesuwen, Nduk. Iya. Ngaturke pamundutan-pamundutan nyaosi gegendingan sing iki amplope wis tumpuk matumpa-tumpa alhamdulillah. Iya, iso nggo tuku liquid aja. Dinggo tukon-tukon napa ngono. Iya, nggo urip. Alhamdulillah sithik akeh. Disyukuri, Nduk. Lah iya. Iki ana bintang tamune sapa? Om Kenyit karo Mbak Anik Blorong. Wah, lah bengi aku bengi iki ora iso mbuli aku. Lah sapa? Ha pengedramku ampuh ora mangkat iki. Lah ngopo kok? Wae ngerti dhewe ta pengedramku, Nduk? Oh iya. Dikira wis mati wah jane ora. Ya, ya kuwi ya dhisik kaya ngono ya. Bengi iki lae jeneng nyandi. Ora iki bengi iki ora nyandi-nyandi kok, Nduk. Oh, lah menghindari kuwi. Oh iya. Oh, senengane. Lah iya. Bintang tamune ana Mbak Anik Blorong karo Om Kenyit Joko Gemblung. Oh, Joko Gemblung. Ten apa celukane ngono? Oh iya, disepoti srepek. Ya, tutuk, nggih Mas. Tutuk. Oh, sampah. Thank you.
serampat belak tung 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 ora ora kompak sih ya ora apa-apa sakek kowe sing ora dinut men aku ki kan dhisik ora tau dinut. Kelanuun, kelanuun. Monggo, wilujeng dalu Mbak Ani Blorong mewah. Om Kenyit Joko Keblung. Yes, dalu Mbak Cane. Deneng nyong kagetan adalah kok cilik banget, tapi suaranya gede. Cangkem iku basa apa to? Hah? Cangkem iku basa apa? Maksudnya kok dong basamu iku basa apa? Engko ganyong-ganyong barang. Engko nak mbuh kae akeh. Kuwi basa ngapak niku. Niku basa ngapak. Iya. Nggih, pangapunten. Iya. Mas Dalang. Nggih. Niki bahasane benten ya. Iya. Benten mriki. Iya, beda, iya. Nek kata ya, bahasane nyong. Iya, nyong inyong pirsa, ya. Aku ra mudeng blas. Dene dalane tayang rika sing ra tayang berarti rika sing gemblung. Tayang jenggulmu wong baguse kon kok tayang. Maksudnya kepriye? Aku wong bagusé kono tolongke tayang. Maksudnya nek tayang ki ngerti, ngertos. Oh, ngerti ki jenenge tayang. Iya. Aja terus emosi disit lah. Aku ora emosi mung tegang kok. Apane sing tegang? Lho tegese ki aku ora emosi mung tegang nyawang sliramu ki lho nak. Ora jan ana penyanyi kok SDSB. Maksudnya apa kuwi? Sing mok depan, sing mok belakang. Nek dene kaya kendaraan ini kaya apa? Nek terus nek kendaraan iki Mio. Kok Mio? Gegeden bokong medel-medel e. Enmek no. Ya ora, kaya ngene kok kaya Mio. Beda nek karo Mbak Ayu kuwi iki. Apa? Nek iki kuntilanak jarat ngono. Kuntilanak jarat kepriye kuwi? Badan kurus tinggi langsing jajar rata kene ngapa-apane. Kaya ngerti bae wis tau ndeleng apa? Oke tok, stokine kita mingkas kaki kok diselke. Ngene iki kula nuwun sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Mas Dalang nembe pinanggihan mriki nggih. Nggih, leres. Pangapunten Ibu Kibuk Bapak Biyunge wonten mriki nyong basane benten nggih. Nggih. Mboten apa-apa ngertos basane nyong. Tayang. Pak. Daripada ngantuk ya. Iya. Ya, nek pengantuk ya dituruk-turuk kake dhisik nggih. Nggih. Maksudnya kepriye? Ngomong ora kena saru turuk-turuk kepiye? Basa apa ning kene iki piyayi? Sepo-sepo sing midhangetke kok nggo turuk barang. Eh. Aja nesu-nesu terus lah. Nesu kepiye? Rika berang ngerti bahasane nyong. Nek bahasane nyong kan bahasane ngapak mena karang ngapak berak kepenak kaya kue. Oh, dadi. Pangapunten bukan ateges saru ya. Heeh. Nek bahasane nyong nek ngapak kuwi agirane ka. Oh. Ada-ada sega-sega. Dadi nek nyong nek ngendikan apa mau turun ya turun kaya tata ora mergo saru. Nek umpama aku pengen bobok ngono ya turuk disit. Hah? Turuk disit. Kepriye sih? Aku wis ora doyan kok ngono kuwi nok. Aku wis suwe aku. Maksudnya kepriye? Aja salam pinanti sit. Aja salam pinanti sit. Turuke mau jenenge ya bubuk. Bubuk. Tidur bahasa Indonesianya. Bahasa Indonesia. Iya. Walah, aku ingin tidur. Hah? Aku ingin tidur. Enyong nah, ingin ya. Turuk. Pokoke wis kepengin lho kira-kira. Aku meng nyontoni kula niku. Kepengin. Kula meng nyontoni no lho. Kata-katane. Kang cilik kok ngerti kuwi. Ya. Apa wis gitu? Wong durung gitu, wong isih metingil kok ngertos. Keprige sih? Keprige? Inyong pirsa, inyong pirsa. Apa iya? Iya, inyong pengen. Dene apa wis sunat? Wis. Temenan. Temenan. Deleng mengko. Mah. Padake ra mudeng basane aku. Mbok delok nggon aku wae. Nggon aku sing supit ning Bali. Eh? Heeh, bareng dadi langsung ngengreng kok leak ngene iki. Yeah. Iki acarane pun rasulan nggih. Bersih desa kelor pinten. Kelor kidul. Kelor kidul. Kemadang. Kemadang. Kidul Ngayu Jogjakarta Hadiningrat. Yeah, Indonesia Raya Merdeka. Komplit yeah. Teman. Komplit. Iya. Panah cilik ning jos. Semangat ya. Nggih, sembah nuwun. Iki Om Kenyit niki nggih dalang kok jebule kok. Dalang gemblung iki. Enggak lah iya to. Dalang gemblung elek jijiki. Kok payu ya. Jijik jengkolmu yang bagus sekarang kak jijik. Siapa sih ngomong bagus? Weh tukang syuting. Aku ngomong bagus aku. Lo oke. Okay. Jijik Yusuf ngomong bagus kok. Wah bagus sih kau orang mono. Rendeleng matane katarak berarti. Tuh tegas lagi bagus timbang munyok biro loko gitu.
Iya, kele-kele bojone nyong Pak Buk biunge. Iya, nembe ketemu areng dalan mau nyong gondol. Iya, ke elek-elek ya dalang. Dalang kerusuhan, dalang itu nggone Bang tau geger kula. Gegere keprike? Gegere ya do gelut. Apa? Jare bar apa kasus? Sopo? Rika. Wah, aku diku semene urung tau kena masalah kok. Takono bronjong kuwi pengendange kuwi lho. Apa takon si Kimpul kuwi sing kenal aku wis cilik. Krungu-krungu jarene bojone Rika mati mergo mbok apa jenengi mbok Indrim mergane ngeboti wadonan liya kaya kuwe. Apa kuwi kabare? Kabare. Heeh. Neng bener mboten iku bener mboten? Yo ketok ya kuwi rada gosip setengah iya. Neng sajane iya napa mboten? Sajane yo ya wis midik kan matik-matik. Iya. Dening anak-anak menungsa kok kaya ngene, temune kaya ngene. Eh yo lolo ngene kena nggo atul-atul kono. Aku mlebu ngene iki wis dirasani karo Kyai Okeh. Rasane bintang tamune irunge pesek ngono aku ya. Pun kajenge malah awet urip kok bolongane cilik ambekane ngirit aku ya. Ya iya. Nek sing mancung-mancung kok dalange kuwi cepet. Ah ya. Masih ngomong aku kula mancung sinten. Aku yo kula mancung ya ta. Bolongane gedhe ambekane boros. Ya dipimpin. Ya. Ngen pesek ngeni wit. Ya ampun. Yeah. Nyong seneng banget lah bisa ketemu karo dalang cilik. Mas apa? Mas Yusuf. Nyong juga, nyong juga spiral. Spiral. Hah? Spiral. Oh, ora spiral. Priwelek nyong luput ya. Spiral iki dipasang nyalam. Wiki agek kondang dalangi. Lah kuwi ngomong ngawur he. Apa klerulnya? Kleru. Luput. Luput. Oh iya, nggih. Luput ora bener. Nggih, dalu niki sowan wonten ning ngendi iki? Kelor, kelor kidul. Kelor kidul sayangku. Kelor kidul, nggih. Mugo. Dene kenapa tak undang sayang kok ndredeg? Apa ra tau disayang menungsa apa? Ya tau lah, ya tau lah. Kan beda sama situ. Temenanan. Iya. Apa Rika wis ndek wadonan durung? Kalau ya jangan ditanya ya tentu belum. Oh, temenanan. Iya. Rika wis gitu kah, Pak? Gitu menek ondro. Ning aku weling karo kowe Mbak Sange. Nggih. Nek duwe bojo aja sing kok ngene iki. Lah pripun? Amung deder kere kowe yakin. Mergane. Lah iki alismu tok kowe larang ora ono dirong adol wedhus kok. Alismu urung idepmu kuwi sing numengeng tawang kuwi. Terus kuwi adol pitik. Oh, oh, terus ginsumu kuwi adol pejet. Kuwi rupamu anti kaya kandhang. Padune mung arep ngelokke nyong rupane kandhang. Teh adol kewan-kewan. Nggih. Ya. Pripun iki? Iki kula tak maos apa pamundutan Mas Layang. Pun wonten panjenengan pamundutan Mas Dalang. Oh, kathah sangat iki. Napa mawon mangga dibaca sithik-sithik. Tekan jam piro? Oh, ming 5 tak kira akeh. Ya ora apa-apa. Iki diwaca saka kene. Nggih, diwaca Mbak Sange. Nyuwun lagu Kembang Rawe kalih Gubuk Asmara saking Pak Kayat. Apa Gembus Asmara? Gubuk. Hah? Gubuk Asmara. Gubuk. Gubuk. Rika ngomongnya gembus wae. Gubuk ah ya. Hah? Gubuk gembus wae. Lah sing ngomong cangkemku apa cangkeme anu napa? Kowe mung arep nyangkem-nyangkem kowe bojoku to. Enak arep rene. Nek karo nyuwani-wani bayar apa-apa. Iya. Iya, wah, kan bintang tamu nalos nah. Ya, ya, ya. Pasane melu-melu ngapak malah ketrucut. Wis ngrawur penyanyi kok nek sesuk mung kok kan misuh wis tenan yakin. Lah kok misuh? Lah musuhe gali kaya. Diwaca disit. Iya, diwaca disit. Ini ada sawerana, ini wah ada ya ini. Wah. Ana tindihe? Ada tindihnya ini. Ya, 200.000. Oh, ya. Tebakan Anda salah. Anda belum beruntung. Oh, berarti nek nyong salah delek kono ora delek kene. Gua delek sini. Wis ya. Bener aku kuwi. Ini sing kedua ada. Nyuwun lagu Podang Kuning saking Pak Lagio di PRD. Iya. Pak Lagio ki sing maringi katos nan mau aku ngerti. Ibu utowo aplope kandel. Ning mbok tekan kene mbok ora lho. Yo ditekangke. Dibuka dhisik. Dibuka dhisik 100.000. Alhamdulillah. Rika aja nebak ya. Hah? Rika aja nebak. Lah, biar nyong dapat bagian. Oh, kaya. Iya. Dene bocah kecil ngerti duit ki ya. Ya ngerti ini ada. Hah? Ini ada. Oh, arep ngapa sih duit Rika?
Beli ini. Gue bubuk. Beli apa? Iki jaranan ini nyuwun lagu Gubuk Asmoro Meleh saking Pak Wagidi RT 02. Wah, jan laris yeah. Gubuk sawerane 100.000. 100.000 maning. 100.000 maning. Ya iki ana sing terakhir. Belum, ini belum terakhir. Oh, belum. Ya iki ana seko Fajar Group persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci mobil dan lain-lain. Ya. Jeneng lambene ngeciwis banget, lambene kayak bebek. Saka sampe kayak bebek. Oh, cuma aku macam bebek goreng itu kaya ucang kaya bebek. Iki alamate Jalan Wates KM 9 Pering Dawe Bale Catur Gamping Sleman. Iya. Yeah. Iki ana nomor Haji Saidi 0811. Pak Saidi. Kalau Hajah Tinem ya yeah. Pak Saidi karo Bu Hajah Tinem 08 nomere. Ya. Yeah. Tentang apa? Minta lagu Sesideman iki mbuh amplop seko Fajar Group tenan mbuh iki lento. Oh iya. Ketok iya. Minta lagu ya. Satu Sesideman, dua Podang Kuning, telu Caping Gunung. Caping yeah. Gunung. Kagem merti desa kelor kidul masyarakat ayem tentrem amin, amin ya Allah sing disuwun ya kaya ngono dibuka sik abon-abone ana pira ya dibuka Mbak Cange nggih kersane napa kersane temonjo ya. Aku rasa dibage engko tak nggone sedekah wae sedekah aku wong urip seneng sedekah kok temenan walah urip iki mung sepisan wong urip akhire ngopo no totale 200.000 ini 200.000 alhamdulillah. Anu pen dhewe esuk. Nggih, nggih. Ora usah bagai, aku kene tak WA gek didum tekan ngomah. Padha wae. Jadi kon ngepek dhewe. Ya, iki terus ana nyuwun lagu Sesideman saking kula Mbah Dukuh Pak Giyanto. Oh iya, iki ana sawerane iki niki Mbak Anik mang tebak niki pinten jobi nek cocok peken nek cocok mang pek niki oh iya se boleh lihat nganggo mata batin nek ndelok kuwi aja nganggo mata lahir aku se inyong teng Rawang malah sing keten malah cilik ya delik nerene ketene urung urip kok ya nek wis 100.000 ngawur 100.000 rawuh 100.000 asem kalah aku. Aji malah kaji kagak beluk. Jem. Pemindok ki ora nek mlebok kan to. Ya ora apa-apa. Wah, ora bisa. Iki le Mbah masakku kok. Ya dipinangkani. Aku ya iso nyogok nek kok. Apa disit? Ini, oh, dibaca mani. Yang satu dulu Kembang Rawe. Iya. Yeah. Kembang Rawe sama Gubuk Asmoro tadi request dari apa ki jenenge? Kalau seko Pak Wakiji karo Pak Kayat Gubuk Asmoro ngersak kene. Iya, Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro laris alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis. Kan jalut rikan jalut saweran ora? Hah? Jalut bagian ora? Bagai yo alhamdulillah gene orang ku yo genahke. Berarti hitungane mburi ngoten. Berarti bawane wong loro. Bawane ya. Wong loro. Oh ya bawane wong loro. Iya kan. Basamu ora patek cetok aku ora mudeng dadi kudu Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro disit ya. Lah iya. Gubuk Asmoro. Iya. Astagfirullah. Lah dene ora ngertos ngerto. Wong loro iki gek do cekelono anu wilah demung kuwi gek men sajake do padu wae ana dalan yeah. Nyanyi. Yeah. Mas ganteng, alah kumise kaya lele. Eh, kebetulan ini belum rabi ini. Belum. Belum. Oh, pas nyong randa. Wah iya. Iya. Piye kuwi? Piye kuwi? Kepiye kuwi? Sajae lek kaya ya ya. Neng kudu tates disi. Lah, kenapa? Tesek mbiyen kan manuke cilik e, manuke cilik be ora kaya kowe. Maksudnya manuk sing ning omah. Yeah. Rika pikirane wis jemeh. Sini sini ingon-ingonannya bukan manuk kok. Apa? Sapi wedhus. Wah, sapine akeh. Iya, manuk ngingu satu cuman. Apa iya? Iya. Oh, iya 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 iya. Rasa pengen manuk e liyan-liyane. Apa? Yeah. Manuke dhewe toke nganggur atau dinggo. Takon liyan-liyane lho. Ayo. Yo dipinangani bawa Gubuk Asmoro. Nyingkar nyingku. Pengendang ini enggak tak itnan. Mas Bronjong. Mas Bronjong mania. Mas Pinto. Ke batir-batir nyong biyen zamane sing kai.
Kowe ya sekolah to? Hah? Kowe ya sekolah. Ya taun ya. SMKI. SMKI. Sekolah Menengah Kesenian Indonesia. Iya. Ora lulus to kowe? Ora. Mergo meteng dhisik ya. Iya. Ngerti, Pak. Bapake, bapake? Hah? Bapake? Rika iki arep ngerjani nyang terus ora bisa. Bisa. Ora lah. Ya. Wiwit tane nyingkar nyingkur kaya dalang lambe mupul dalang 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 kuwi lengsan yen kemu jagungmu sak keringet-keringet. Kewale sak jagung-jagung. Oh, jagung. Keringete sak jagung-jagung. Kulawe ya. Kewale. Ya kewale, wis kewale-wale. Suaramu tempenak no. Eh, kepenak. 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 Oh, sing bener kepenak, sorry, kleru kok ya. Wah, jan kecut kabeh acuku. Ketoke 3 dina rados bintang tamune. Lelampahkan wurih Rika tresno tulus nadyan eng bukas boro. Berarti gini nyanyi ya Rika di sini terus nyanyi. Dene nek apa-apa kan lanangan dhisik. Lanangan dhisik. Iya, baru nek nek lanang dhisik kowe gelo ya to. Ya ora. Kengku nek wedok dhisik aku ya rada kuciwa. Sing apik nyanyine bareng wae kok. Ya ora, apik nek dhisik lanang bareng ya, Jong. Ayo, buka celok. Lanang dhisik ya. Buka celok niki nggih, Mas nggih. Ya. Yen liwat aku kelingan. Kuku kae. Oh,
tak gentung. Apa kowe? Ketoke sing muni ora ngarep. Samping. Pengendangke mu telepon aku ngresula. Lah pripun iku? Saploe tanggapan rong tau disebut, tapi tak sebut iki lho. Tak sebut iki ning ngarsane Gusti ya lho. Masakku kae. Sajake mung pengin jojo. Si kimpul iki lho. Masukin lagi ya. Catatan. Sekarang gubuk asmoro request sekos Pak Wakidi. Pak Wakidi asmane Pak sampun niki Mas Dalang nggih kalih requestipun Pak Kayat. Iya nggih digoleki sing klasik-klasik nggih gentosan limbukan nggih ya ya limbukan iki dienggo sing gayeng-gayeng wae ra apa-apa nggih berarti napa melih kembang rawe request saking pamurutan saking Pak Kayat. Kembang rawe saking Pak Kayat Mbak Sang. Iya berarti langsung dobel iki dikek apa jenenge gubuk asmoro langsung dikei apa kembang rawe. Kembang rawe jadi kui jroning gubuk dikei kembang rawe wole gatelan kok mongko do gatelan kaya kena sentre ya ya mongko ngene Mbak Cange iki nek gatel ora mari dikukur lah tenan tau sambat gatel tak kukur nggo ndi to dek aja ngono kuwi to Mas tak kukur nggon boyok kene aja nggon boyok lah apa rada medon sithik tak kukur nggon sikil aja nggon sikil Mas munggah sithik tak kukur nggon weteng bareng medon sithik moh nek tekan kecamatan aku geseh kok ya aku iya iya kembang rawe langsung wae langsung mawon nggih ublek utak ublek utak ublek utak ublek utak pengendange apik tenan ngaji ayah kowe blek blek Aku
suwun Mbak Cangik juga. Ya, ono meneh apa ora iki ono masuk dua lagi apa. Apa ini? Ini ada permintaan, ada pamundutan dari Bakpia Mandiri 214 di Godean di Kapten Haryadi apa-apa iki. Sama sama di Kaliurang nyuwun yeah. Gendeng ireng manise. Ireng yeah. Manise. Ya, yeah. Saweran 200.000. Iya. Yeah. Ana mani? Ana mani ini ya saking Galeh Putra Wedding and Event Organizer. Iki ana nomere 0852909 79.000. Iya. Oh. Yeah. Mugi rasulan berkah iki tulisane ngono. Iki WA-ne Mbak Cangik dibuka kuwi ketek ana pamundutan. WA napa wong mriki ora enten sinyal kok niku. Ora enten sinyal to, Gun? Mboten. Muga ora berkirim. Gawe-gawe Rika. Iki ana salam kagem sedaya warga kelor kidul lho, ora ngrasake lho. Pamundutan lho. Mboten ngrasake tembak. Eh nggih matur sembah nuwun. Lho kok ora dicetakke ngopo? Nggih iki ming ngoten niku wae, mboten ngrasake lagu. Nggih, matur sembah nuwun iki peparinge mugi-mugi rezekine sansaya kebak. Amin ya Allah. Lan saya berkah ya. Iki ajeng minangkan sing endi ta mongke. Sing iki oh iki Sesi Deman ya saking Pak Dukuh Giyanto ya. Nggih. Napa gentosan kalian Mbak Sindani? Gentosan kali Ibu Aranggono. Nggih. Sindani yo menembang. Lah iya. Ki ana Mbak Sarah sono Butia iki. Ki partnere genti karo Om Kenyit iki. Jumeneng. Mang milih sinten? Aku ngadeg meneh. Nggih. Ya Allah, tak ngadeg meneh. Yeah. Aku ki jane bola-bali ngadeg ki anu, biasane nek ngadeg aku sing sewengi ming ping loro le. Oh. Gandeng iki kon ngadegne ya siap. Lah gandeng niki ditanggap e. Tak milih. Yeah. Mang milih. Kon milih aku tak milih sing kidul dhewe. Nggih. Kidul dhewe sing nom dhewe. Yeah. Aku nek wis tuwa wis tau. Nggih. Yeah. Tekan omah mah modar rasane. Lah, lah mentem susu kadaluarsa. Tadi naik nom ini kira kena nunggu jamu. Ya wes sing niki Mbak Saras Jumeneng. Mbak Saras Jumeneng rumah ya. Kok 008. Lah, lah Saras pi. Lah kok iso? Tak 008. Oh iya. Ya. Saras gak 008. Ini nomor ya. Telepon. 08 kali sing neko-neko. Tapi ya, Mas. Mbak Saras. Milu jeng dalu Mbak Saras. Iki persis memedi sing medene aku malam Selasa kliwon. Tenang. Piye kuwi memedi niku? Aku nang kono cerak nggonku kono jenenge Kreteng Dirakno. Heeh, terus. Aku jam loro wengi ceguat persis kowe kuwi. Lho ketoke Dik Saras to iki aku ngono. Tak boncengke rekane iki. Wah, ketoke Dik Saras kok ambune wangi banget semeter tak duke nok. Tak gremeng ngene iki mburi bolong. Ya Allah terane kuntilanak lho ngoten. Sintel bolong. Ayu sifat kuping tak duke, Dik. Nuwun ya, Mas ya. Nuwun ya. Ngopo? Cari aku kuntilanak. Lah ning rak bolong mburi mau. Lah iki bolong. Eh delalah kersane ngalah demit kok lengganan Mas Kimpul. Demit iki lengganan Mas Yusuf. Nggih. Aku bali cegat meneh setengah telu. Nggih. Persis sak iki nek kuntil mau arek demen karo aku. Nggih. Tak boncengke semeter tak duke tak rogoh mburi iki bupet. Lah, bareng kok demuk ngarep mun sewu sing bolong sak nggon-nggon. Kaya kok rupane padha aku iki papasaran lho, Mas. Ya ketoke ya kuntilanak ngembar-ngembar iki nek mburi iki jenenge sing growong mburi iki kuntilanak, nek bolong sing arep iki jenenge anak kuntil. Dadi beda kuntilanak karo anak kuntil. Nun sewu iki ora saru lho iki. Mboten, mboten. Iki nyeritake ngalam liya ya. Astagfirullahaladzim. Apa-apa iki kudu nganggo tobat ngono kuwi kok ya. Awake dhewe iki ngibadah ning kene. Ya. Ngibadah ki ana loro. Apa maksudku? Siji ngibadah makdhah, ping loro ngibadah muamalat. Ki ya karo sinau ya. Ya, iki apa, Mas? Ngibadah makdhah ki rukun Islam. Contone salat ki ora kena dibarengi alat musik. Salat ya takbir ya sing apik, adzan ya apik. Kuwi makdhah. Nek salat nek ngibadah muamalat kaya ngene iki mau. Nah, iki di saranane nggo alat musik. Peninggalane Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih. Ibadah muamalat. Nggih. Welok. Welok. Pinter jenengan wis sinau ning. Aku nek dong kumat ya ngene iki kono. Oh, iki lagi kumat. Ha iya. Sesi Deman kowe sing bawa kok. Sesi Deman. Ya. Sesi Deman. Oh, iki nek jenenge nek nggon aku nek diperpanjangke bawa Sesi Demenan. Sesi Deman. Sesi Deman. Eh?
Sesideman. Leleh ku maca kleru tulisane lek kleru. Nggih. Ya ta iki sampean iki karo curhat. Nggih. Eh wis tau kok. Ya ta ele yo. Ya Dik ya dipinang. Nanono. Ngawur sak wit piye? 30. Wiwitane. Penyanyi kita karo pesinden karo aku rada isin. Rikuh bawa ning cerakku. Semelang nek jaluk nomor WA-ne. Lha kok tak kei. Wes esuk melu aku santai wae, njaluk nomor WA-ne. Esuk setani dilalekke. Ya, Dik. Kabur iki. Anderek sang peke. Asli Mbah Parsari apa, Dik? Ora. Oh, tak kira Mbah Parsari. Lah, lah kepiye iki? Lah, apa nek mangkel langganane bronjong e. Tukang kendang. Ora pangling aku. Sapa lah, Mas? Mbok kandhani aku. Mas bronjong iki lho. Iya. Wis. Ta melu-melu. I love you. Ya terus kenal. I love you. Iki apa artine? Aku cinta padamu. Iya. Nek karo basa Cina mbok aini. Apa? Oh, basa Cina aku iso mbok aini. Apakah kamu mencintaiku? Kuwi basa Cina kek kowe le jawab aini tidak tiwe. Ya. Piye? Aini tidak tiwe. Aini. Ya, aku sangat mencintaimu. Nggih, iki basa Cina. Ki tenan aku ora gagah le. Pokoke ngono ya. Nggih, pokoke Om Kenyit, pokoke Om Kenyit I love you. I love you banget. I love you jenggolmu kok lanang karo lanang kok I love you. Eh. Iki putrane Mas Ulis ya. Iki? Heeh, ora maksude sing muni I love you niku lho. Oh, ora ya ngono. Makane kerep dolan. Oh iya, dolan ku perangetan kok ya Le. Iki kok aku ora paham kok. Yo, teruske neh lho. Yo. Teruske mbah ning nginep. Ora kesel, aku mung kepeng krungokke suaramu apik tenan. Ketoke lambemu rene util-utile ning suaramu apik. Util-util iki kepeng. Lah to glo ora enek tenang ning suarane apik. Eh lah nek ora enek bindeng kowe. Heh? Nek ora enek bindeng. Masa bindeng kowe. Nang ngene. Mama ingin nah. Kita terang. Nah, terus ke. Ora apa-apa aku menimbang karo kowe duraku. Sopan menyang kota gede. Cek elektronan lu pacane ora dolehke iki, Gek. Wis seneng aku. Lah, heh? Lah ora dolehke seneng apa? Lah, dampir ki ngene bronjong kok ya. Dadi ora mulih ngono nginep sesuk jak tanggapan meneh. Lah nggih, ngaten. Latihan suluk, telutur. Tenturut terus kan yung yun. Tangannya sing tegak, nah. Men rada lantur sithik, aku ora ngabani yo. Sahajat. Selendang biru kuning, Jeng. Selendang kuning. Sumuk tenan. Kang saking. Disuluh kok ya. Oke. Wah, sapek tenan barang won sesuk dijak neh, Dik. Nggih pasti. Suara kurang permono neng wasesa ngungro sing tak senengi tembunge mung ning kene iki lho suara kurang permono kuwi nek tegese apa Mas kok nek bare mampir tandanan kae kepiye kuwi kok nek bare mampir tandanan ngapa bisa melaku suara kurang permono kita tak ngeluki tenang bojo sing enek nek apa sih tulisane iso mlaku apot ampere tandanan cek tulisane iso mlaku
Lagi napa ning? Ning pom bubuk asmara goblok. Elo biasane. Modern apa piye? Biasa. Kowe ora kenal to le? Kenal kula. Wis ngerti kowe? Sinten to? Kowe. Wis ngerti gubuk asmara rong? Ngertos kula. Kok tak duduhi engko nek bali engko bali. Wis ngerti dalange kok jenengan arep ngandani bareng. Wah, wis tau nginep to? Kowe tak kani mau wis. Kon nono. Urung gak pengalaman. Sing ngene iki to. Oh, ini nggih. Sing apa piwacane? Tokone Mas Suryadi kae, tane kae. Sing tulisane O Reo. Ya, iya kae. Dak ngono panganan karep mangan dadak kudu dilat, diserke di. Dibuka barang. Oreo. Terus kene. Iya. Anggung romarang bendoro. Tia Sulestio. Jinjer ngincang ake alis. Napa mbah? Senes kencing mbah itu. Kok si mbah itu kenal kencing barang. Nek rungu kok mau nyincing ake. Mau nyincing. Nek nyincing ini rak jari. Tadi ngincang ke alis ngoten ini lho mbah. Ngoten ini lho mbah mangkir sani. Nah ini. Wih janggut. Pramudeng aku. Oke, terus kena. Ayo. Terus tresno sesi demam. Langgame. Oh tak kira ngono biar 200.000. Dene nek ngono usah ngono kek digonoke kisah. Sah. Luwe. Trebecek. Tak antem ngono. Aja dipateni dilangin tupe wae maneh. Nggo dolanan. Ya kek ora berguna. Kek nggo dolanan. Diudhe-udhe. Ya sih. Ora. Aku wis ora ngentuk kok ana. Luwe becek. Terus awal ini melu andar beni budaya Jawa sing ati luhung neng telatah Ngayuk Jakarta ati ningrat. Tegese budaya Jawa ku ora mung kethoprak wayang campur sari ora reok
Panganan meneh sing wujuding budaya. Napa niku? Kuwi gembili kimpul. Ha, kuwi wujuding budaya. Kula kuwi gembili kimpul. Sing rumangsa jenenge kimpul terus njeheh. Apa jenengmu kimpul? Kimpul. Gresono. Bagus-bagus jenenge kimpul ya. Sak cilik dhewe. Otodidak dhewe iki lho pinter dhewe. Pinter. Pinter tau ngapusi motorku barang kok. Lah kok liya ngeri to. Nyilih telung dino agek baleke, bensine disatke, bensine satle. Urip ono. Ndasku koplak. Wis sing ndang bocah kuwi. Semangat. Pakne apik semangat. Ngene engko tak tambah 100 lho ya. Nyung kuwi nganake dadi 200. Ya. Urip ana kodhoke. Sembah nun sesi deman tamu dutane Pak Dukuh koyoke sing positif. Heeh, saka Pak Dukuh, Pak Giyanto. Pak Dukuh asmane sapa, Mbak Cangik? Pak Cangik. Mbak Cangik. Heeh. Pak Giyanto. Pak Giyanto. Pantang le, Mas Dalan. Ada lagi ini ada podrak kudrek. Podrak kuning. Apa? Podrak kudrek. Sing cetol yang ngomong. Iki mau kaki kita jadi rotu pilek. Oh, tadi podang kuning. Ya, podang kuning. Podang kuning. Aku rasa muni podang kuning. Oh, lakwi? Keterucut. Lu bar ngatur ke podang kuning, foto karo dalange gue ketrakat-trakat. Lah, hah? Lah, gue kenang-kenangan lu bisa nopo pilek. Tadi gue ketrakat. Gue ketrakat-trakat. Ora dalange nggo ketak-ketakan ora mesake cah cilik kok. Ketak-ketakan. Ya jebrang Mbak Ni. Aku melu ra trimo ya to. Ya kok lanjut lanang. Nek ngejak aku yo mung pisan kala le yo gek entina apa piye.
Niki gilirane pun sinten mele? Panjenengan. Hah? Panjenengan. Gilirane panjenengan. Sampean. Gilirane panjenengan. Suwi-suwi kok rek yang gemeske banget lah. Kepeng. Kepengin tak kempet bae. Iya kene. Iya. Kok malah njaluk njaluk apa jenenge njaluk? Njaluk dikempet. Ya karo bapak. Nek arep ngempet karo bapak. Bapak sinten? Aku ngejak bapak. Sinten? Bapakku. Bapakmu. Lah men dah senenge nek aku. Bapakmu dikempet ya sang ngopo-ngopo le. Wis prei suwe kok. Iya. Anak bapaknya apa? Enggak ada sini. Ada. Iya. Apa maniku dibaca mani sayangku? Ini podang kuning saking Pak Lagio DPRD. Iya, saking Pak Lagio DPRD ya. Dewan nggih. Nggih, langsung dipinangkani mawon. Langsung mawon yo. Dibawani tapi. Hah? Dibawani. Jarene langsung bae kok dibawani. Maksudnya langsung bawa to. Oh iya. Manut wae wong penyanyi kok ngeyel mudho mongi dalan kok ngeyele pol. Nyong ora ngeyel. Heeh. Ora ngeyel nyong. Nyong? Iya. Nyong ki tegese? Nyong iku lho. Oh, aku nyong. Iya. Dek kowe? Rika. Berarti nyong nyong karo Rika. Iya. Nyong Rika iki tegese kowe karo aku. Iya. Ya gek ditokke nok men dadi. Aditok nah. Kowe udut ora? Udut ora? Non, udut ora? Kula mboten kula. Ora udut ta kowe? Mboten. Ma pengawalmu udute jing asu kok. Apa kowe? Samsu. Heh? Ji Samsu. Ji Samsu. Oh, Ji Samsu. Lah tulisane rada blawur kok kene. Iya. Ayo bawani. Ya langsung mawon. Bawani ya, bawa. Bawani. Anu tulung didikte nok. Gua pikir aku ya ora mung mikirke bawa tok tanggung aku ya akeh. Mongko pasarku kuwi pegawe ono papat. Wow, jam loro bengi telepon aku kok video call kok. Apa? Pasarku siji pegawe BRI. Nah. Oh, anggere jam loro bengi kae telepon. Halo Mas, ya. Jangan lupa ya besok ketemu ya. Ning ya kuwi nggawa 1.200.000 nggih. Nggih. Terus sing anu sing BPD ya telepon pasarku. Nggih. Jam siji bengi telepon, sesok ketemu nanti biasa neng biasa neng lah kue nanti saya kewayangan pas sesok digawa 700.000 nah wes gak terus pi urung sing BPR gak pacarku kok kue BRI BPD BPR kayak omong bae nek kakean utang Rika omong bae omong bae utang utang kok diomong-omong ke saru bangga ya saru dalang kok di utang kok dalang bintang ya, tamu bayo. Ya langsung mawon ya, ya. Nadian ya Nadian wujud temong beksi bawa tiktok iya Nadian wujud temong beksi balau hanya seekor burung ngeki bahasa Indonesia terus diartek om artek kentenan kemana agawe senenging ngati kuwi artine ora cocok artine alus manis ter tayang ora Rika kok piye to le tur oh alus manis ter aja ter to aku ora iso r kok matok parai kok lha kuwi aku ki nek urup kon kuwi sirian tamungi alus manis merak ati ngono wae ya. Iya. Alus manis merah. Ati. Terus ke. Dikte no. Iya. Nggih wekanan kok kuwi kok. Wesu wenggon kungan. Dang jenar iki kuning ya Mas lekus
kita ini guna kura kuning no manuku podang kayak bang bunguk nek beronjok kita ngerti wong tau tindak ning gubuku kok podangmu mbang bengoknya itu kantane kuning kecemplung ning ember cet pas ngecet masjid wae nek kira cete coklat sing nyemplungi rak beda ya to nggih beda kae ibu bunga ing ati ku kangge sisan sing cetot to sing marah iki. Aku pengen didikte tenane. Iya ayo. Nyanding bisa dadi tombo. Ayo. Podang iki yo. Iya, langsung mawon. Besok awane ngomong. Yo ora krasa. Hey!
Nggih. Niki tesih enten setunggal melih. Nggih, menapa? Liyane engko dipinangkani nek gara-gara. Nggih. Apa manis? Ini ada capi gudruk. Apa? Capi gudruk. Capek gudrok. Caping gunung. Caping gunung. Oh iya, niki garap direncangi ibu-ibu sinden apa keprige? Iya, nggak apa-apa. Iya. Iya. Iya, Mbak Sinta nih, Bu Sinta. Sama Bu Tia. Bu Tia. Iya. Mangga Bu Tia. Pakai jenggeleng boten Mbak Cange? Pakai jenggeleng. Wah, aku jenggeleng nganggur sing kendangi kang bronjong seneng kurang elok-elok. Lah, wong aku ki anggere krungu kendangi kudu kudu arep joget. Neng ngarep kono trek ngusung kendangmu aku joget tok. Nek krungu dundang slep. Wong lanang wong lanang ning tengah. Heh? Iya. Ya kuwi. Pancuran pancuran kinapit sendang. Wah iku ora sendang. Lah, telaga. Oh. Nek sendang iki ya lagi teng gleweh pong gitu ya. Apa ne? Tegese telagane. Iya. Iya. Omahe cedak telaga. Bayu nggih, ndek tepang. Dalam ki kenyet nggih. Cih. Bayu. Kula sake watu sigar. Watu sigar. Nggih. Hati-hati lho, Bu. Piye? Ke apa nyek nyeraki padune berep anak-anak. Anak. Kowe ngomong apa? Hah? Anak-anak ki apa? Maksudnya anak sesuatu arep ngejak keprige-keprige. Kale ki nek njaba kondange petakilan. Ngono to? Iya. Aku nek nyawang Mas kenyet-kenyet ki keringan ngomah. Wah, lah mesti ngomah ki ya padha kenyet iki ya. Ora. Nang napa? Sengene ngarepan to wong anu penthong mek. Wong munyok. Kok gupolo sing jaga omah ora apa-apa iki gupolo iki gupali ya to. Gupolo ki reca lanang, gupali ki reca wedok. Wong sing dituduh rita kok malah nyong. Rencane wedok kok ketok ora nggo sangu. Yo, ping gunung. Saben bengi. Ya Om Kenyit. Gayane koyo ngerti patet slendro patet songo Mas. Gayane. Yo. Ye. Apa? Ye. Sabet sepinten Mas? Saben bengi nyawang ku ket to tembung ketoke karo ngantuk moko kurang dhuwur jane sing mumbul iki kan kurang dhuwur kurang dhuwur kurang dhuwur heeh wah niate iki anu ki saka kene iki nyeles saka kene iki heh nyeles saka kene iki wah ya engko geger kaya niate tombok rumah sakit heeh yen memajang mongkaro janur kuning ya mantep nan penabuh wah wis kapan arep nemu yoga kok ngene iki apik ya Mbak Ayu ne ya kepeng 10 ana ya rasane iki nek ringasing jenglengi langsung gemeter atine yo gentenan ya ora rika besok ali rika apik banget heeh ya Mbak Ayu ya ya ampun apik banget ki suara ki kok bagus banget ya ayo ayo kono ayo kono bingung kowe ayo bingung ya kowe iki nyata pembunuhan direncanane iki iki tetep pasal 335 iki perbuatan tidak menyenangkan iki kena kena pasal iki tekan di Mas kembang mbok yo dik ditegur wae ngopo liyane wis do awu kok lah kok negor piye to lah liyane wis do adol kok isih kembang wae nggon aku galuk tanggoku wis jane sing payu 3 kilo 4 kilo kok mung kembang kembang ayo ya apa-apa kembang wae wetan suara dua ayo suara dua pancian ngono kae pacitan pacitan aku ora ngadep kok langsung dingone kok mau ora nggo pacitan heeh
aku yuk, epi ya aku ngomongin noto piring nah, saiki urut nomor loro ya kan Rika bareng-bareng kan kene terus iki Rika kene berarti Rika siki kepiye kowe jare urut jare kan urut aku neng omah iki dihormati neng kene mah diplekodo Rika mau le ngomong jare Rika neng kene sing pertama sing kedua sing ketiga ya wis Rika neng kene ya berarti maning lanang siji semi dantri wedok loro liyane aku apa ya kuat pira mas ya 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 Pacita seruwi kele kuciku langsung kalau menjengke ceguk siapa sing dhek kalau menjing Mbak Susmi heh wo kok Susmi kok Mbak anu Ibu Sus heeh Bu Sus atik atik dhek kalau menjing hah atik dhek kalau menjing lambuk we wo di kalau menjing toh napa lah kok loro tak kira kalau menjing dan ini jejer karena wedok kok di kolom menjeng ya patut dipertanyakan nah iya saya nomor telu siji loro telu sambar syukur orang gue tekan kini di plekoto gurian eh serapopong tekati kacek matu sok ragu iya tekan gon patas loh panas oh dan sar welak apik tenan iki panas udan panas aling-aling capek gunung ayo sudah suli misoba malah apa ya bener wis rapopo terus mesake rapopo tak modar mesake rapopo tengah-tengah kene kentil caping gunung yo la yo mas yo ku dhewe kepiye sinden pertongkat ngene ning nek aku ra ngene ngene mane man ramane telu tole kulawe tole julajuli islami dadi tuntunan ya tuntunan gedhe ning panggo papan bismillahirrahmanirrahim langsung dangdut ya mas ya ora usah nganggo pakem-pakeman nek pakem ya ning Sleman ya tandangan kae lho tegese mangan kerupuk jadi campur jada ketimbang mabuk pecengi bata yuk do bareng-bareng gini tanpa bantal seramu tanpa
mati ki ora nggo apa-apa, ora nggo bantal, ora nggo kloso. Mula sesuk men kowe ora kaget saiki latih ana ora nggo apa-apa nek. Lambemu. Masa kok dolan-dolan. Ora nggo apa-apa ku ora koyo kowe udo bludur ngono ki, dadi ngilangi kabeh dosa lan kulupan. Mereka disit bae wong rek sing nuturi mau berarti rek disit. Ngono ya. Aku ora kemlungsung. Ya wis, makane aja nuturi batire dhewe. Ah, gue nek jenengane bisa nuturi berarti bisa mraktekna. Yeah. Oh, dadi sing nuturi kudu kan mraktek ke sini. Ya iya kudune, betul ya, Bu Pak. Betul. Wes praktek dhewe mah karo modar dikik dhewe iki aku wis celokoh wis. Ya ora apa-apa bot-bote wong golek sak kokoan. Sandangane sak mono penganggo putih. Kancane mel iki ora melu muleh turu dhewe gak ana kancane omahe rong meter gak ana lawange terus masil terus ditutupi nganggo anjang-anjang ati uruki banjur ati siram kembang terus yen salate kuwi mung arang-arang iku tandane sampeyan imane kurang wis sing tontonan sing tontonan dadi ngemu tontonan lan tuntunan ngono ya Mbak Cange nggih leres nggih sing tontonan mboten halo nganggo sing tuntunan mboten. Lah kedawan-dawan mangke. Durasi. Durasi. Iya. Iki jam pira tono? Tengah siji. Tengah siji. Oh ya wis ora sangat. Mboten sah. Kedawan-dawan. Iya. Ya. Ya. Okay. Nadian sepiro lambeku tak cocok sih. Nadian wadon sarato. Suara suwe. Mantan suara. Penak ya, Mas. Penak. Penak.
Terus terus terus. Yuk, penak tenok. Sakar sampun pun adani nun sewu katur warga masyarakat wonten ing kilor kidul nggih mbok bilangin kula gegojekan keladuk wani kirang duga namung kinar ya miyak sepring swasana nyuwun pangapunten ingkang saagengipun tedungon TDP mugi-mugi warga masyarakat kilor kidul nggih amin merti dusun jinampangan Gusti Allah ingkang Maha amin Allah amin nyuwun dipalelah pamit Mbak Cangi matur sembahun. Oh injih matur sembahun. Direken sugeng kundur mendeng bareng mugi-mugi selamat sampai tujuan di rumah masing-masing. Yeah. Ngapunten nek kula kathah keladuke kathah nyelangkrake. Matur sembahun nuwun pangapunten. Kula nggih enten klentakipun nyuwun pangapunten ya Mas Dalang ya. Matur sembahun ya. Ya ya. Inyong paham inyong ya. Matur sembah nuwun sangat. Ayo nduk neruske lakon dhisik. Iki wis jame wis jam setengah siji. Lakone isih dawa. Ayo mak, ning sadurunge neruske lakon ayo ndedonga njurung pamuji marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ndongake Pak Dalang almarhum Kisi Nugroho karo Kanjeng Sunan Kalijaga sing wis ndisiki sowan ana kersaning Gusti Allah. Ayo. Khususon ilaruhi Kisi Nugroho wa ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin, matur sembah nuwun. Ayo nduk diteruske lakone, ayo. Iki isih dawa lakone. Heeh, dereke sugeng kundur kanggo Mbak Anik Blorong karo Om Kenyit Joko Gemblung. Lah iya, matur sembah nuwun sanget. Kantane kang sakara gadung. Mewah kembang-kembang menara kang esmarom winoranaya tayotan ka
ati kusumo mangambar ambar woro kukusing tupaku melalut kalun kati kusumo lirme eko membo batoro aja turu sore kaki ana dewa nganglang cakat nyanggeng bakar kencanane isine dong.